Wah, jangan aku kangen. Wah, suwi aku gemblok corona.
biasanya diempok menungso iki waduh biasanya diodot-odot kiri kanan aku iki ngene bintang lho bintang bintang kecil di langit yang tinggi bang omong-omong resep aku coba cari ngemen gomong dulurku kalau mas Yoko Sulistyo undangnya jeneng Yoko Sulistyo tapi jenenge cembris aduh sing di jeneng jambis di eka lo tak dudono eka lo tau tak dudono eka jeneng mas cembris ya eka lo ndi lah mas cembris halo mas cembris halo eka iya lho kok capek mudah panggung mas cembris terus beli nganggo barongan kok gak nganggo ini piye iki mau nganggo ini jarak-jarak apa kok nang jarak di sungi dadak merak ini mas cembris jarak di sungi dadak merak ini keren lho cuy tak goyang-goyang aku tak jalan lagu nah wong wis rada sore lagune ya sing ana mendidik sithik mbok pepeling ngono lho ya sore iki iki pepeling ngono lho ayo ayang aku dipepeling yang iya pepeling ayang